أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام
tilka hududullahi fala taqrabuha kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza sa'ala lan nalikane padha takon ka ing sira Muhammad sapa ibadi biro-biro kawula ingsun takon anni sangka ingsun fa inni mongko satemene ingsun iku qaribun zat kang parek. Ujibu nyembadani sapa ingsun Allah da'watad da'i ing dungane wong kang nyuwun idza da'a nalikane padha ndonga sapa adda-ni ing ingsun falyastajibu mongko padha amriya sinembadan sapa ibadi limarang ingsun wal yu'minu lan supaya padha iman sapa ibadi bi kelawan ingsun la'allahum supaya ibadi iku yarsyuduna padha tampa pituduh sapa ibadi. Malam ini menerangkan tentang masalah bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang masalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasul, saya mau bertanya, Allah itu dekat atau jauh? Nek cara pengalamane kula jenengan iki mbok arani perak ya lah, mbok arani adoh ya lah, ra ngoten kira. Niki cara nalar. Wong adoh niku ya ora gathuk kaya kula jenengan ngeten iki. Niki cara nalar niki. Sehingga ketika Rasulullah ditanya tentang masalah Allah itu jauh apa dekat, Allah memberi wahyu kepada Kanjeng Nabi, ketika nanti hamba-hambamu bertanya kepadamu tentang saya, maka katakanlah bahwa aku Allah ini zat yang dekat sekali. Allah ini dekat sekali dengan kula jenengan sedaya. Mulane sering-seringlah kita itu selalu memperbanyak ingat terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala dalam situasi apapun. Sampai Allah dalam satu firman-Nya di dalam Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman,
kalian semua ini ingatlah kepada Allah dengan memperbanyak ingat terhadap Allah. Wasabbihuhu bukratan wa asila, bertasbihlah kalian kepada Allah dalam waktu pagi dan sore. Dalam ayat lagi diterangkan, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman, orang-orang yang menenteramkan hati itu, ini selalu menyebut, selalu mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ingatlah, dengan kita menyebut Allah, kita mengingat kepada Allah, hati ini akan menjadi tentram. Kunci ketentraman hati kita dengan ingat terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Apapun bentuknya, dalam situasi apapun, ketika kita bahagia, kita ingat terhadap Allah dengan memperbanyak kita membaca hamdalah, memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita ditimpa satu bala musibah, kita selalu untuk membaca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Enak nanti. Jadi makanya orang-orang mukmin itu harus mampu mensikapi, harus cerdas dalam situasi dan kondisi apapun. Kalau niku sering matur kalian jenengan, ketika Kanjeng Nabi niku mengatakan kepada para sahabat, ketika ditanya, sahabat menjawab iman terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasul ini bertanya kepada sahabat, lah ciri-ciri alamat-alamat imanmu itu apa semua sahabat? Ini loh, kalau kita itu mampu untuk menelaah, mampu kita niki syukur, semoga kita bisa melakukan. Yang pertama ini nasbiru alal bala atau sobrun alal bala, sabar terhadap ujian. Ngaten niki. Diuji pilek, diuji awake greges-greges, kita ini tetap sabar. Artinya apa? Kita ini tetap betah-betahno bahwa hal seperti ini tidak napa niki, pokoknya dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sampean dhewe greges-greges, dhewe pilek, dhewe wohang, wahing, wotak-watuk ngeten niki, kita niku harus mampu mensikapi dengan kesabaran. Terus yang kedua, kita ini wanashkuru alal roha atau syukrun alal roha, syukrun alal nikmah. Kita ini harus mampu bersyukur terhadap kebahagiaan, kenikmatan yang kita terima dengan kita memperbanyak membaca alhamdulillah. Jadi ketika pertama ini sabar terhadap musibah, bala, dengan kita yang kedua bersyukur terhadap kenikmatan, yang ketiga ini wanardho bil qadha atau ridho terhadap qadha. Kita ini legowo terhadap segala putusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah iso ngono niki ya kepenak ngoten niki. Dadi ora rumah itu ngoten niki. Umpamane nang keluarga ngoten niki ana geseh sithik ngoten niki, kita kembalikan semono iku mau, sudah ada aturan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wong ora jarak ngoten iki. Enak. Maka di sini akhirnya Kanjeng Nabi mampu menjawab uji budak watadai idza da'an. Katakanlah Muhammad, aku Allah ini akan napa niki istilahnya
mengijabahi, mengabulkan orang-orang yang meminta kepadaku dengan syarat mereka harus mau meminta kepadaku Allah Subhanahu wa taala. Istilah bahasa sing cara gampang ini, makhluk manusa niki kon ngemis karo Gusti Allah. Ndonga ngemis karo Gusti Allah. Dadi uji budak watadai dadaan, aku Allah akan mengabulkan, mengijabahi orang-orang yang meminta dengan syarat mereka harus meminta kepadaku Allah Subhanahu wa taala. Falyastajibuli, maka hamba-hambaku ini harus merasa bahwa doa saya ini dikabulkan Allah, merasa terijabahi. Jadi ada kemantapan yang luar biasa. Aku mantep, aku ndonga iki diijabahi Allah taala. Walaupun nanti realitanya seperti apapun kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampeyan kene ndonga niku ya kudu sing temenanan, kaya-kaya doane panjenengan, permohonane panjenengan iki dikabulno Allah taala. Lho nek luput nang nggone donya niku mangke nang nggone akhirat iki ya iso dadi ya. Bahwa doa ini merupakan tabungan ngoten iki. Jadi suatu ketika ini ada sebuah hadis, ya kula terangno mawon ben rada paham. Ketika Allah niku menghendaki hambanya itu digawe baik, hamba dibuat baik, niki Allah ini memberi bala, memberi musibah ini seakan-akan seperti hujan yang deras. Sobbal bala sobba. Jadi bala ini disokno, deres. Dak aneh to ngoten iki. Gusti Allah nek seneng karo kawulane ngoten niku digawe seneng ngoten niku. Delalah diwe penyakit ngoten iki. Wis. Angger waras sithik lara neh ngoten iki. Ning ngaten iki nek cara kula jenengan niku nek ditari iki upamane diwenehi lara karo waras ya tetep milih warase, Pak. Ya, Pak. Ya Allah, diwe rekoso karo kepenak. Iku tetep ya milih kepenak. Ini normal ini. Tapi ketika Allah ini cinta terhadap hamba, dibuat baik, ini Allah tuh memberi bala itu wis tidak leren-leren. Tidak ada henti-hentinya. Lah, ketika hamba ini mengucapkan ya Allah Gusti, Gusti. Akhirnya malaikat ditimbali Gusti Allah. Kat malaikat, ada hambaku ini menyebut namaku. Dia ini sambat kepadaku. Tolong temui dia. Apa permintaannya? Terima. Cuman menerimanya ini ada tahapan-tahapan. Ada kalanya aku Allah ini langsung spontanitas. Begitu hamba meminta kontan ada. Cesplek. Ngoten iki. Dadi ana donga niku kadang-kadang niku mungkin jenengan kalih kula itu ya pernah melakukan seperti itu. Kadang-kadang dalam situasi yang darurat banget, ya Allah Gusti, dane duit Gusti anakku kaya ngeten, bojo kula dak duwe blonjo. Delalah. Lagi ndonga dalam selang beberapa jam atau beberapa menit ana kanca mara aweh duit. Ya Allah Gusti, dongaku kabul tenan ngoten iki. Niki. Lha ngoten iki mungkin kula jenengan pernah melakukan seperti itu. Ning ada kalanya ini doa ini diberikan tapi besok. Dadi wong tuwa ku ndonga temenanan ku anak putune sing tampa enak. Ngoten iki. Ana sing ndonga nek nggone donya niki temenanan tapi besok diberikan di akhirat. Ngoten iki. Tapi yang penting ketika kita ini ada merasa terijabahi, merasa terkabulkan, kita yakin bahwa doa ini adalah sebuah ibadah. Kanggene kula jenengan. Dadi aja nganti pedhot-pedhot kita itu memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal yu'minu bi, harus kita merasa yakin, aman, iman.
agar supaya kita ini menjadi orang-orang golongan-golongan orang yang mendapat petunjuk. Atau nih, jadi harus merasa iman, merasa percaya penuh, merasa terijabahi, merasa percaya penuh. Niki mangke enak mangke tadi niki. Masyaallah. Ayat selanjutnya, uhilla den halalake lakum marang sira kabeh lailatas siyami ing dalem maleme poso apa arrafathu jima ngumpuli ila nisaikum marang bira-bira wadon ira kabeh. Hunna utawi nisaikum iku libasun sandangan lakum marang sira kabeh. Wa antum utawi sira kabeh iku libasun minangka sandangan lahunna kedue nisaikum. Alima pirsa sapa Allahu Gusti Allah annakum ing sak temene sira kabeh iku kuntum ana sapa sira kabeh iku tahtanuna padha nyidrani sapa sira kabeh angkusakum ing pira-pira awak ira kabeh. Fataba mongko ngapura sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh. Wa afa lan paring ampunan sapa Allah angkum sangka sira kabeh. Fal ana mongko ing dalem saiki iku basyiruhunna ngumpulake sira kabeh gunna ing nisaikum wa batahu lan padha murih sapa sira kabeh ma ing perkara kataba kang wis mesthekake sapa Allah Gusti Allah lakum marang sira kabeh. Wa kulu lan padha mangano sira kabeh wasrabu lan padha ngombe sira kabeh hatta yatabayyana hingga pertela lakum marang sira kabeh apa al khaitu tampar al abyadu kang putih minal khayti sangka tampar al aswadi kang ireng minal fajri sangka bengi sangka fajar. Summa atimmu nuli padha nyempurnakno sapa sira kabeh asyama ing poso ilal laili marang bengi. Wala tubasyiru lan aja padha ngumpuli sapa sira kabeh hunna ing nisaikum wa antum halih utawi sira kabeh iku akifuna padha i'tikaf sapa sira kabeh fil masajid ing dalem pira-pira masjid. Dzalika utawi mengkono-mengkono pelanggaran iku hududullahi pira-pira pelanggarane Allah. Fala taqrabu mongko aja parek sapa sira kabeh ing hududullah. Kadzalika kaya mengkene-mengkene keterangan yubayyinu mertelaake sapa Allah Gusti Allah ayatihi ing pira-pira ayate Allah linnasi marang manungsa la'allahum supaya annasi ku yattaquna padha wedi sapa annas. Ayat yang ke-187 niki wis babake babak beda malih. Ada kesinambungan dengan ayat puasa, bahwa ketika pada permulaan Islam dadi ana acara puasa Ramadan ngoten iki. Wong jaman semono niki teng mriku niku wong niku disekaken dengan hukum. Artinya apa? Ketika pada waktu Isya tidak diperbolehkan menggauli istri, bersetubuh, makan, minum. Ngoten iki. Gak repot ngoten iki. Ora kena kumpul karo bojone. Mulai nyisak. Ngoten iki. Dadi masyaallah niku. Tenggene tafsir Jalalain niki diterangno niki. Jadi ayat ini turun gara-gara
pada waktu itu ada sahabat yang melakukan perbuatan menggauli istri, akhirnya lapor kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Saking dakwate ngoten iki. Akhirnya apa? Ayat ini diturunkan, uhilla lakum lailatas siyami arrafatsu ila nisaikum. Dihalalkan kepada kalian semua pada malam puasa untuk menggauli istri-istrimu. Ini kadang-kadang membuat rancu bapak-bapak, ibu-ibu bareng poso niku terus wedine luar biasa. Ngoten iki. Diperbolehkan, dihalalkan. Ngoten iki. Masya Allah, ngoten iki. Anjen ilmu ngoten iki ketemune ini. Jadi dihalalkan kepada kamu semua ini pada malam Ramadan. Jadi sebar buka ngoten niku wis mangkring wis monggo lah ngoten iki. Wis anjen halal dan diperbolehkan. Ngoten iki. Kadang-kadang kula niku ditakoni jeng tangklet. Kula niku wis bar niat bar tarowehan. Bojo kula niku kaya udah nyaduk kula niki pripun to. Ya ora apa-apa halal kok. Lah terus batal napa mboten poso kula ora. Lah niku ngantos imsak kula lagi adus ndak masalah. Sing penting tetap melakukan mandi jinabat sebab mau melakukan sholat subuh. Ngoten lho, mboten batal. Posone jeh normal-normal kemawon. Ngoten mulane sok poso niki. Iki Mas Dwi tak dongakno ndang tuk jodoh ya Wi ya. Ngoten. Di poso-poso kena dibuka. Sebabnya apa? Hunna libasul lakum wa antum libasul lakum. Wanita-wanita ini adalah ibarat pakaian kalian semua. Lah panjenengan kabeh iku ibarate pakaiane wanita. Dadi aja nganti dianggurno, aja nganti kita napa niku semoga dimanfaatno lah ngoten iki. Masyaallah niki. Jadi mulane ayat-ayat kaya ngeten iki akhire kula jenengan iki mangke iso mampu mentelaah oh iya ya. Ngoten iki. Dadi mulane ibarat sandangan bahwa sandangan iku ya nek kula jenengan iki nek dijidarno temenan nek lebih dijelaskan wong wedok iku ya klambine wong lanang klambine wong wedok saling menutupi aib masing-masing. Aja diomongno bojoku lho Mbak, ya Allah nek turu Mbak ketok ya gagahe kaya ngoten. Tapi nek turu ku muangap niku wis ngorok buantre ngungkuli speker. Lah wong aibe wong lanang bojone sampean mbok kandak-kandakno wong lapo. Ngoten nggih. Mulai iki entuk ilmu dadi aja nganti kita tutup ibarat itu bagian kula jenengan. Dadi aurate aja nganti dibuka. Ben iso apik, keluarga itu ben iso bahagia, ben iso samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Ngoten iki. Lah oleh karena itu kita itu akhirnya diperbolehkan. Ayat ini turun itu sahabat bahagia, alhamdulillah. Wis pokoke bengi niku dibuat kanggo mangan terserah, untuk makan terserah, untuk minum sepuas-puasnya, dan untuk melakukan menggauli istri. Ngoten iki. Wong boleh. Makanya ada pelanggaran hal seperti ini, seperti menyetubuhi istri, seperti makan dan minum, ini ada batasan. Sampai waktu terakhir ini fajar sotik. Fajar sotik.
Lah fajar shadiq itu digambarkan dalam bahasa Quran itu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajar. Jadi ramyang cara basa Jawa. Niku fajar shadiq. Asal niki niku era digitalisasi niku ya kepenak. Dadi ngoten niku kono batasan imsak nang nggone digital niku ngoten iki imsak. Terus ada falak, ada penanggalan. Niku ya wis tersusun tentang masalah jadwal waktu. Jadi enak kula jenengan saniki niki. Imsak niki ada jeda waktu sebentar ngoten niki. Lah mulai nikulah diarani kaya fajar shadiq. Aktivitas kita selesai. Ngoten. Jadi ojo nganti tekan subuh. Mulane ada jeda antara imsak niki dengan subuh. Ada jeda waktu. Kira-kira berapa menit ya kan? Ada 10 ya? Kira-kira nih, ada 10 menit. Mula di setel kira ngoten niki biasanya kan ngoten niki. Imsak kira menjelang subuh. Jadi hati-hati. Mulane himbauan kula niku terhadap panjenengan yang perlu dicatat untuk melakukan puasa Ramadan, bahwa niat puasa Ramadan itu dilakukan sebelum menjalankan puasa. Istilahnya mabit. Jadi niat itu dimabitno, diinepno. Diinepno niki belum melakukan puasa, tapi niat sudah diucapkan. Ngoten niki ya. Jadi kita niku mengucapkan ya dengan hati, aku sesuk niat ingsun poso lah, ngoten poso Ramadan. Dalam hati ndak apa-apa. Dene diucapno nek cara di sini ini kan untuk memberi pemahaman ketika kita mengucapkan hati kita ben ngomong. Ngoten niki. Dadi awak dhewe ku sakur jam 3 ngoten niku ambing emplok ngoten niku pikirannya aku sesuk iki poso Ramadan wis sah-sah saja ndak apa-apa. Dadi enak ngoten. Iku. Nek poso sunah mboten perlu kaya ngoten iki. Jadi cukup ketika kita itu habis subuhan, duit ora duwe, delalah ame godhok sarimi ya ora ono sarimi. Takok sego karo bojone ra ono, wis digawe posoe bareng-bareng ngoten iki. Dadi niate niki saat itu juga. Ngoten iki. Mboten napa-napa. Tapi nek Ramadan ndak boleh lho. Ramadan kudu sebelum imsak. Kemudian summa atimmu siyama ilal lail. Ketika fajar shadiq ini kalian semua harus menyempurnakan untuk melakukan puasa sampai malam. Maksudnya malam niki adalah terbenamnya matahari. Nah, cara bahasane wong kene niki nunggu dul. Ngaten niki, nunggu dul. Jadi mulai fajar shadiq sampai dengan terbenamnya matahari alias maghrib. Sampeyan niku urip nang Indonesia itu makna luar biasa. Cara siklus niku enak. Sampeyan niku nek hidup nang nggone kutub selatan atau kutub utara. Niku ada sebuah negara niku kula nek ndelok teng TV. Puasanya itu sampai tidak 12 jam. Ada yang mengatakan tuh puasanya sampai 15-16 jam. 24 jam nek wis kalong 16 iki ijeh 8 jam. Lah sampean kan ndak jam 4 nganti jam 5, jam setengah 6. Niku nek jenengan hitung ya 12 jam ya. 12 jam. Nggih. Paling 12 jam ngoten iki. Lho wong daerah-daerah kutub niku suwene pol poso niku. Rinane itu lebih panjang daripada malamnya. Ngoten iki. Lah sampeyan urip nang kono dak rekoso niku poso niku. Menawa nglentere nang gone weteng iki, kelempit niku. Ngoten iki.
Terus melani saya memberi himbauan ibu-ibu atau mungkin yang nyusoni atau mungkin yang hamil tetap diwajibkan untuk melakukan niat. Ngono ya Bu ya. Dene sesuk kok dilakoni nganti jam 09.00 wis ngelentere wetenge wis dak kuat lemes kabeh, apa boleh buat muka. Winganane wis tak bahas tentang masalah qadha dan fidyah ngaten iki lho. Kula niku nek ngaji tak ulangi terus ben sampeyan ben ora lali ngaten iki. Masyaallah nih. Iki. Wala tubashiruhunna wa antum ma'akifuna fil masajid. Bapak-bapak itu ketika iktikaf di dalam masjid jangan sampai melakukan menggauli istrinya, tidak boleh. Ngoten iki. Wes pokoke rampung-rampung jinabat terus langsung di masjid iktikaf wis melakukan ritual untuk iktikaf. Ngoten iki. Masyaallah, tadi kita iktikaf di masjid ngoten iki kan. Nek cara tenggene daerah-daerah tertentu itu ketika Ramadan itu masjid itu di Kalimantan yang terlepat. Masjid itu seketika Ramadan itu ramenya luar biasa. Masyarakat itu iktikaf. Iktikaf pun tengok-tengok nang jero masjid. Kita tuh niat, aku tak niat iktikaf di dalam masjid karena Allah Ta'ala. Wis tengok-tengok nang masjid. Mungkin dengan kita itu mbah zikir atau kita itu mbah membaca Quran. Wis pokoknya tengok-tengok nang masjid itu namanya iktikaf. Mulanya di masjid kuno itu biasanya ketika di sana itu di depan pintu masuk masjid yang utama ngeten iki, di situ ada tulisan nawaitul i'tikafa. Aku niat untuk i'tikaf sunatan lillahi ta'ala. Biasanya masjid kuno nih, mungkin nggone Babul Maghfirah tesih wonten. Nek tenggen kula tesih. Ngoten nek masjid ada modern ora ono ngoten-ngoten iki, ngoten iki. Niki i'tikaf. Hal seperti ini adalah peraturan-peraturan Allah yang jangan sampai kita langgar. Paling enak menjadi manusia, menjadi hamba, weslah kita berusaha semaksimal mungkin mengikuti apa yang diperintahkan Allah Subhanahu wa taala, kita melakukan apa yang diperintahkan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menurut kemampuan kita masing-masing. Yakin ketika kita mengikuti Allah, mengikuti Rasul, akan menjadi orang-orang yang dipilih menjadi hamba yang muttaqin. Amin. Allahumma amin. Al-Fatihah.